Yao Labana Al Yao ready Kitao Kitomania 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 Ora mangan lan duwe gaji bulanan lah wong dudu tak kantoran tonggo padha isin yen kepethuk isih esuk aku wis ngelus manuk lungguh ndodok nyumet rokok manukku wis mantuk-mantuk enak dadi tak gantangan ditrateni yo lumayan setar seko mung laputan rawet tiro sing pos-posan manuk sekti mondro kuno modal nekat karo donga mania kawan bayi manukku wani kemati Ui